Warga Sewalkerto, kalau Anda ingin menghadirkan Ludruk Dharma Wijaya dari Kabuh Jombang, tepatnya Sentral Dharma Wijaya di sebelah selatan Polsek Kabuh Jombang. Barangkali ingin menghadirkan baik acara hari-hari besar nasional, baik acara kitanan maupun acara pernikahan, Anda bisa menghadirkan Ludruk Dharma Wijaya yang dipimpin langsung oleh beliaunya Mas Sudarmaji. Bapak Ibu, saudara-saudara tercinta, pemirsa yang berbahagia, yuk kita saksikan acara berikutnya. Kidung Jenaka bersama Dharma Wijaya. Selamat menonton. Kurang didik. Pun. Kursi zaman yono apa sih Bu? Ngawur ae. Kelambi biru badhe abang senajan lorek barang tinggalan. Aku rabi ayu bolak-balik ilang enak rabi elek tonggo gak doyan. Sebab sakniki akeh perselingkuhan. Rikala aku nang batu ketemu cewek sing rupane ayu, tak sawang kok goyang-goyo agek gawe tranyo ing atiku. Cewek ayu esek legan agawe ati potan sakasmaran.
yen dalu tansah klisikan ora bisa turu aku tansah kelingan cewek mbakku cewek mbakku seleramu gawe gelane atiku cewek mbakku cewek mbakku kapan boyo aku dadi bojomu kaya ngene wong lagi gandrung nang omah mikir atiku tambah bingung cewek mbakku teko gunung agek gawe atiku leweng kala aku nang batu ketemu cewek sing rupane ayu tak sawang kok goyang-goyo agek gawe ranyo ing atiku cewek ayu esek legan agawe ati potan sakasmaran yen kalutan sakrisian ora bisa turu aku tansah kelingan batu cewek mbakku seleramu gawe gelane atiku cewek mbakku cewek mbakku kapan koyo aku dadi bojomu cewek mbakku cewek mbakku seleramu gawe gelane atiku cewek mbakku cewek mbakku kapan koyo aku dadi bojomu Bismillah ngedong buka sejarah manungsa patutan bapa Adam lane nglakoni tapa ana jero guwa garba suwene 9 wulan sepolo ade
apa sebab nalika semono ora kuat tobo nganti lumenser teko panggonan kang ato dipangan wong lanang nyangsang sajroning cangga sing sigar dipangan wong wedok dadi payo apa iki jamane ade manungsa ilang nalare padha mamerno nek ambisine padha rebutan benere dhewe ngalor ngidul pamer donyane omonge molo-molo sampe modhot lambene jare wong sak alam donya sing pinter dhewe yo ngono iku bate kadung ketumpangan donya lali sana pamiline sapa sing disenengi dianggep dulure tapi sing gak disenengi dianggep munsune soge durung sapira wis ketok sumbunge padha karo dodono kebodoane ngrasani wong liyan wis dadi penggaweane tapi gak gelem grabak citoke dhewe nuwun sewu dulur kula ngedong mboten nyemoni niki kenyataan lodrok minangka nyeritaken barang sing enten sing dilakoni kula iki nek dulur mriki mboten enten sing kata dulur kula mriko soalé kula dhewe ngalami siyan dulur kula narko alit padha alite rukun ngeten runcang runcing pundi bareng dulur pun sukses wah beto lho niki lho dulur mulane monggo urip hati-hati empun sampai nggadahi selisihan kali dulur niki misalnya nek dulurnya kurang genah monggo dielingaken sing tuwek monggo nuturi ngoten kula ngoten kula nglutuk bene salah nggih sampean kandhani ayo mas melaku mas
ning 500 tak dhisik. Tanur ngeten 1000. Yo, ngeten iso 500. Tapi nek kabeh temu kebelas. Boten ludruk ning guyonan, boten temen. Sing penting niku nyenengaken dulur-dulur. Ngeten iki Mas ndene mari gegeran enten ludruk keting seneng pun ilang pikirane sing susah. Ono rondo manggon ngarep omahku, duwe anak papat tapi yo dhek aku. Dhek pengen ngomong karo aku, tapi aku wedi karo bojoku. Areke SMS nang nomere HP-ku. Dino Kemis ngajak lagu-lagu bareng jadi duk jantungku. Timbang bingung-bingung tak gawa nang jero gerdu. Dino Jumat areke ndoleki aku, terus ngomong Mas endi bayaranku. Kok ndelalang konangan bojoku, aku disaduk kenek tabilatorku. Kanca-kanca aja tiru-tiru aku, marakno wong wedok gampang cemburu. Kabeh iku mek critane awakku supaya kidungan iki ceke tambah lucu. Namung semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun pangapura. Nyambut gawe ijen nggih mboten enak. Soale Mas yo penaijen nggih berat. Ningali kanca sore wae kaya ngoten niku metune ngremo wong papat. Mati ngono pemale medeso sak rombongan metu kabeh. Lah kula nek ijen lak mboten enak, isin ndolek ewang bae metu kanca sing enak. Yen awan aku ora doyan mangan, yen bengi turu tansah klesean, sing tak pikir rondo teles wetan dalan. Dadi manten sepasar kok wis pegatan, kutut manggung pamukir asmara ndono. Atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa. Udan kremik ing mangsa ketiga, rondo dalan katon-katon ing netra. Gentak klatu-klatu, gentak klatu-klatu. Hei, kok terus saiki lho. Ya ampun. Ya ampun iki lho. Aku jogetku merucut. Merucut gara-gara begini nek kiai demit cairan iki. Rogi ambek demit cairan. Gak usah pane wong yo kene tengok-tengok iki nek gak tau gak ono cairan iki lak ya soro aku. Wong jenggote cairan iki umure wis 70 bisa 60. Wong njaluk munggah tak karepe. Lho. Wong kaya ngono gek nekat. Padahal matane gak ketok. Temen opo sih nek? Mripate gak ketok tapi gek nekat. Aku mbek sairen iki mbok wong demit lho. Iki lha ana demite iki lho aku. Demit kok ketok sih nek.
Lha iya mlane kok berarti wong ki duwe mata 8 ben rek. Lah saiki sing arep iki gak ketok tapi iki iso metu. Kupulukan ya rokokan rokokan ya iso nyumet lah padahal aku tol. Kok cirek saeran. Lho ngono iki cangkeme dijijili rokok ya titis gak kupinge ya. Nang mripate gak ketok ya pas cangkem iku ya. Ya iki. Ayo Ran metu Ran. Lho, Ro. Ya iki jenenge demit saeran iki. Tapi wong lho ya apa rek wong demit ya iso mlaku. Emet kene met demit. Oh jake mundur met dan kok kunduran geblak. Ya apa rek demit saeran iki. Loh aku kate dijel lho. Tolong. Sampeyan kene gak mik iki ndukur iki, Mbah. Aku main longgombe bola ayu. Aku diseseri lengo wangi terkena dikai tebu dikon nandur no nggone lemah watu. Tapi tak enteni melek sewengi. Njaluk gendeng lagu ora kidumi. Gak keturutan. Ora dituruti. Lah gak dituruti sing gak sampean kan gak semoto. Iki mang oleh titipan dari Pak Camat Sandane, Kapolsek Sandane, dan Tames Sandane, Kaji Wiji iki wonge. Terus Kora Kiai. Iya, Kiai Kades Banjarjo. Mbah Demit Kora kotoran rakyat tapi dadi tuwek-tuwek komandone rakyat. Demit ademe amit-amit. Aku njaluk gending. Mang titipane gending jarene apa iki, Mang? Kalung. Oh gak, nggone warung jahe. Medun Probolinggo. Dene masalah sawerane tak serano panjenengan. Oke. Wis. Matur nuwun. Aku umurku gak 42 luweh. 40 ping 2 luweh. Matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga bapakku, dulurku Haji Sumbersu luweh berhasil. Muga-muga luweh berhasil. Dan aku wehi donga nang anakku sing kawin muga-muga seger waras. Seger berarti seger muga-muga berhasil donyane lan akhirate waras awake rasa imane kokoh. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun lawak. Nggih. Salam Mbah, wong demit ya gondrong. Injane demit yo gak sing gondrong iki demit becik. Demit becik gondrong. Ngono ya sak munggah panggung ya gak ditonton mencolot kok. Kon iku duwe dulur-dulur ngono kok cik aku. Yen aku biyen teko bangsa lembut ta. Oh, roto. Anjene wong gak ketok karo bolongan ya roto. Demite roto arek-arek apa-apa ono sing nampani. Anjene sing kebaca sing melek. Kaya digendong. Andake mah wah nombah demit langsung lesu. Aku ngwahno tak wasno sawangane nom. Kaya tuwek. Aku kira demit jenggoten gondrong. Kamu aku menyo ngono ku lho. Wonge kok dipojok demit lagi kok aku ketok. Ya kan ngene wong kan biasa babi ngepet. Mamula wong aja didelok teko anune. Mas yo ngono wong ya mbok ngerti ya gak karo aku. Wong iku ya pinter Mas ya mripate gak ketok wuta, tapi nyatane ya lungit wong. Lha mang tak dodol di tangane dicekel ya ana ali-aline, gelangan karet pisan. Ah, iki rek demit gelangan karet iki aku. Aku yo men. Yare iya. Heeh. Delon jerone. Ngene iki meneh kena tak cerita. Aku duwe kenalan demit gondrong. Demite gondrong jenggote putih.
Ati ya kuplon demite tapi demit Islam. Ketara kupluan tapi ya mbok sembayang mbok gak aku ya gak takon. Tapi assalamualaikum ya. Iya berarti ya iso titik-titik. Tapi yang di pondok. Oh, di pondok. Pondoke mbok gak kan. Cari ngomong duwe Ya kadang duwe kadang gak. Lelan. Kon iki tak was-wasno. Diwasno wong akeh. Wong kon niku ya gak anak-anak ya gak bojo-bojo. Terus apa? Awakmu kok kuru lu mikir apa? Kali anakku loro Anakku loro. Jenenge sapa? Jenenge iku Hmm. Robek karo Muhammad Fadil. Alah wong anak loro jenenge dhewe-dhewe. Lah katene anak loro gak jenenge demo. Mulane kon kuru arek loro kok dipikir, "Aki anakku nemu jenenge siji." Ndi yo guys, Ya kon niku wong tua gak sing ketenger anak sing apik iku. ya berarti kon sing goblok arek loro jenenge dhewe-dhewe. Aku anak nemu jenenge mek situ. Ya awakmu jeneng ganteng jeneng. Lah apa gak sih jenengno? Saya kon tak takoni. Iya sih. Wong anak enem kok jenenge mek situ. Iya. Ya apa ceritane? Lah sing nomor 1 jenenge sapa? Pi. Ii. Hmm. Ya gak apa-apa. Iya sih pi ngene wis dadi. Sing nomor loro. Ropi lho. Enak lapi ibu, mbok amat Telu. lupi. Lho. Enteng. Encen lapo soro-soro. Lah nomor 4. Pati. Lho. Lah sing nomor 5. Mopi. Lho. Lah sing nomor 6. Gak tau tak celuk. Lah kok gak diceluk apa sih kon? Arek wis pinter kok gak tak celuk ngono wis mumoro. Lah apa ya? Ya kudu diceluk. Lah apa arek wis Nomor pinter? 4 5 lho, kan sing nomor 6 gak kok celuk lah. Lah apa diceluk arek wis pinter kok diceluk. Ya gak pinter. Ya gak pinter apa nih? Ya kon niku gak iso nyeluk anakmu akhire. Sing nomor piro? Sing nomor 6 lho. Lah yang nempi lho gak. Padeng kene kok. Oh, ngene kok be. Yo gak bingung. Ketularan bademit aku boleh nempi. Kon tak kandhani. Masih mbak demit ngono iku dina-dina iku ya ngerti. Masih kaya nyambut gawe ku delok turune bojomu. Lha iya nek kon nyambut ya jarene demit iku mang. Mana aku nyambut gawe delok turune bojoku. Iya sih. Lah nek turune bojoku miring etan. Ya kon kudu mlaku ngetan, rezekimu sak dalan-dalan lho. Ngomongnya Mbak Demit ngono. Ngomong ngono mbok gak Kon mana? lho apa? Iya ya ngomong ngono. Kon koncone lah nek misale bojoku turune miring edul. Kon mlaku ngidul, gurung sampak budal wis ana sing nyusul lho. Oh, oleh rezeki mana Iya sih. Lah nek bojoku miring alor. Ya kon kudu mlaku ngalor. Rezeki titik nek diolor engko ana luwe gitu ku sepeda motor goblok. Yo enak. Ya enak. Saiki nek bojoku turune miring ulon. Ya kon kudu mlaku ngulon mergo rezekimu sak nggon-nggon lho. Jare mademit mangun jare. Iya. Aku ngapalno sedina beleng. Berarti dina iku ana maksude dhewe-dhewe Iya. ya. Nek bojoku turune melumah. Iki goblok iki. Wong aku ngenteni turune bojoku mlumah tak mlumah-mlumah. Kan nek iya lah ya apa ya iki. Nek turune bojomu mlumah. Iya. Aku ngenteni. Saya gak pengisen aku ngenteni turune bojoku mlumah wae lho. Mlumah mengkurep tak songklek mlumah, mengkurep maneh. Kon nek wis turune bojomu mlumah. Aja sampak kok tinggal iku rezekimu goblok. Maksud apa? Lho. Ngene ditakokno. Gak ngono. Ya kan nek turune bojo lho iya nek jare tapi nek turune bojomu mlumah iku ijo ditinggal goblok metu tuku kadal mesil tahiret. Terus apa mari? Lo gak ngerti aku wong. Kan nek turune bojomu mlumah aja ditinggal. Iku berarti wae njaluk. Kon njaluk apa? Njaluk bapak. Masih kaya dina ngene-ngene iki wis di anune. Iya iki lak dina malam Minggu sih. Iku ana Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu iku ana majase dhewe-dhewe. Iku umpamane dina Senin masih apa? Majase. Seneng ngono waktu panen nek gurung panen kok seneng rolasan. Kon kate jedul iku ah, Syariah. Termasuk iki kanggo wong tani lho. Iya sih. Ane Selasa ngek. Iku kanggo wong loro. Wong loro. Maksude Jejelono cek krasa nek gak kok jejeli gak krasa. Sego rawon ditulang sih. Oh iki sego rawon iki soto dadi ro rasane. Goblok. nek dina Rebo ngek. Rebo kanggo kemanten. Manten. Aja gelek-gelek mengkurep cek kabuh.
Apane sing abuh iku? Iki lho dicukur tinggi mbelem bentul. Wong ngene ngertekno goblok iki. Yo gak ngono, cek jelas. Lah iya, Nek dina Kemis. kemis dolekno barang sing mingkem ambune amis. Ya gak jelas kan cek goblok. Kan iso dina Kemis bareng iki kemambune amis iku. Kemis dolekno barang sing mingkem ambune amis. Apa? Termasuk kejing kerang lak mingkem nek mlungku lak nyokot bathukmu goblok. Ya pinter. Dia mula kan dhuwuri Mbak Demit. Mulane demite metu betunduk jenggoten aku kaget. Ngene dina Jumat. Semua. Cicelono nek mlumah nek gurung mlumah aja dicicili. Apa iku, Mek? Omah iki lho. Semua. Cicelono nek wis mlumah nek gurung mlumah aja dicicili. Dulang bayi. Oh, dulang. Nek mengkur kate kok dulang cicok enek mlumah lah enak. Hoi lho. Jajan maksudnya dhewe-dhewe. Nek Sabtu. Usapono nek wis metu nek gurung metu aja diusapi. Apa iku? Yo ya. Metu iku lho. Ono kok. Sabtu. Usapono nek wis metu nek gurung metu aja diusapi. Apa iku? Wong pilek nek wis metu gak kok usapi kate kok klamudi ambune. Lah ya mulane kono dhewe-dhewe. Mulane kon goblok. Kon gak titisan demit. Sabtu nek Minggu. Rai. Lah apa, Prei? Nek Sabtu metu sakmono kaya dikongkon. Iso mblakrak iki lho. Aku nang ngene mang kok towet terus diure demit cairan. Yo keteng ae kono le elmune basaran. Temen. Aku kok ning rasane akeh-akeh kok kuwatir mulih kesasar. Kanane ditungani gak tentu omah kon. Demit terus nyetop aku, mandek dadak metu. Demit sing rambut putih dawa, jenggot ngelewer, aku dolah. Lapo rek, gak lapo-lapo. Omah kon sidoan. Tapi sing duwe gawe sapa Pak Lurah. Nekakno bintang tamu teko Jakarta. Mosok sing ngene. Lho yo opo rek? Berarti duwe iki gak ban-gaen lho. Gak baen-baen. Iya. Duwe gawe ke mbeleh. Sapi mbok wedhus aku megari. Kon lali sih. Mbeleh sapi. Lah ngono mbeleh sapi. Kate ngomong karene kurban yo gak pantes Bang wis kliwat. Kon wis kliwat aku. Kliwate suwe. Mbeleh sapi. Iya. Buktine aku mangan mang iwak daging. Terus sing iki mang iwak teri 2000 cilik-cilik iki mang. Sing iki mang tas sing kare iwak teri iwak japo alah. Cokotan enak iso gawe lah guys. Gak kaup tah umur wis tuwek. Untuk wis entek. Aku ya enak iwak ngono iki seneng aku. Dadi gak entek tak kelamudi. Aduh. Siarno, bintang tamu teko Jakarta. Tak siarne yo. Iki termasuk ponakane Demit Sairan. Ya apa rek? Lah penyanyi teko Jakarta kok penyanyi Demit Sairan sih rek. Yo. Hadirin para penonton yang berbahagia. Pada melari Bapak Kades mendatangkan Ludruk Dharma Wijaya dari Kabun Jombang. Pada melari mendatangkan bintang tamu dari Jakarta. Inilah kok tau ugel sih nge? Bintang tamu dari penyanyi dia Sarukan. Sarukan kok udah sih ganteng itu loh nge penyanyi dia. Iya. Andia ganteng kok dia Sarukan. Hei, Mas. Hah? Iki bae Sarukan iki gak irunge sing dawa untune sing. Pak Lurah gak keliru. Wong nekane teko India Sarukan sing metu sing mbangi runtune. Niku kurang ajar. Kurang ajar. Aku nak kirim mainan kini mang. Apa? Pada tonggoku. Siapa? Abah Ferry. Heh? Lah kok untumu gak ditarik? Kodra, Abah Ferry ku bojone nggo ndi-ndi. Apa Peri? Iya. Bojone akeh. Adine lagune Abang Biru lampu setopan. Mapan turu dek gak gelem jualan. Lah nek jualan ya lempit. Oh, Gak ngono, Nek. Awak dhewe ditekakno
Pak Lurah Sumber iku Iya. dikon ngibur masyarakat kene. Iya, masih gak ngibur nek wong weruh untume wis seneng. Lha iya dawa gak ngono. Awak dhewe ayo nyanyi sing enak. Nyanyi, iso nyanyi kon. Sopo? Kon. Ya iso. Oh. Tau ya iku ngek. Aku artine kan ya seneng karo bojoku. Sopo iku? Arek kok. Bojomu iku penyanyi ta? Loh, bojoku lah bekas penyanyi ya. Aku budal tanggapan. Iya. Wi. Mi. Wah, kok mi? Untuk Wah. menganga mi. Konra, tak teluk mah. Wah. Konra. Iya, kok. Bojoku jenenge Satimah. Ya mbok nek ngono bene kon wong untumu koyo singkal kok nek nyeluk mama. Gak duduk. Eh, Bojoku jenenge Satimah. Satima. Terus ya apa bojomu? Dek aku budal ya. Iya. Langsung jawab wae nyanyi kok. Ambek lagu. Ya lagu. Ya apa? Lho, lagune ngene jare ngene. Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Kawan iki lho. Lah aku jenenge ulang tanggung jawab ya. Iya. Temen, aku masih elek tanggung jawab lho, Ngek. Iya masih elek ya untumu tok sih. Ayo langsung tak kene ngene. Iya, apa? Dolen opo, Dik? Langsung jawab Ngek awake nyanyi maneh. Jare ngene. Aku tak minta oleh emas permata dan juga uang. Tapi yang ku harap hanyalah untukmu sayang. Anjane manek gak oleh untumu. Soale nek ngipok mesti badhe mendol. Temen Nek, bojoku iku gak arep apa-apa. Sing diarep waruku nek mulih ngene iki ya. Untukku tok. Mergo nek ngeriket ancene enak untung tok. Kok niku ngawur. Masalah ayo nyanyi sing enak. Lagu apa? Aku tak nyanyi. Waktuku kecil. Waktu kecil. Kan terus sing Iya, lagu sing ini. ini. Lagu sing viral iki. Iya, sing apa? Waktuku kecil aku gak tahu yang mungil-mungil. Asik. Ku sentil-sentil ku kira pentil gak taunya pensil. Waktuku gabut aku gak tahu yang lembut-lembut. Ku cabut-cabut ku kira rumput gak taunya jeng. Kate ngomong juawut. Gak iku apa? Kan mengjem. Gak oleh ya? Gak oleh. Gak oleh kok disensor kok. Iya. Gak nyanyi ku wis? Iya. Nyanyi liyane. Lagu apa? Lagu Putri Panggung. Sing lagune ngene iki lho. Iya. Saya si putri sing den panggung. Datang kemari menurut panggilan Anda. Panggung ke panggung, akulah pendukungmu. Patriot proklamasi. Delok untumu kok dawa-dawa. Kok sono Keliru ta? keliru. Pak Lurah, tamu kehormatan. Bang Mandor, tamu istimewa. Penonton, saya suka Anda. Mas Joko, tamu hati saya. Pongo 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 pong. Pongo pongo pongo. Lagu iku ta? Lagu niku lagu ngono. Lagu ngono mergo untumu ngene. Aku tak nyanyi lagu apa? Apa? Lagu apa? Lho, ngarani lagu pop aja lagu wop. Mergo untune kan nyengkal dadi lagu wop. Lah ya. Lagu pop sing lagu apa? Lagu apa sing nggo RCTI iku. Ojek pengkol. Oh, iya. Lagu ojek pengkolan. Tukang ojek pengkolan. Oh, sip iki. Iya. Sip. Hai tukang ojek, tolong anterin saya ke jalan rawa wewe. Ke jalan rawa wewe.
Bebek ya jalan. Aja diriwi lah. Aja diriwi lah ngek oleh keliru. Apa rek? Tolong antarin saya ke jalan rawa wewe. Kak ngono ta lagune lho ngono. Oh, rungokno sik lah. Hai tukang ojek, tolong anterin saya ke jalan rawa wewe. Ke jalan rawa wewe. Oh, iki gak seneng aku. Diriwu ya. Nyanyi lagu apa? Lagu dangdut yang wisan keras. Lagune Megijer. Loh, Maggie Jet. Iya. Lagune sing judule apa? Genang Biru. Genang Biru. Ngarane benang biru genang biru. Kale sing gare untune nyerangat, dadi ra ndok ibu mingkem kan angel. Ngomong ae. Aku tak nyanyi kok. Kalau hanya untuk mengejar laki-laki lain, buat apa sih benang biru kau sulam menjadi kelambu untuk nyeri sendi, untuk nyeri otot. Lo untung. Iki lho apa? Konang. Konang. Otakku balik Ya apa lek gak bliar-bliar wong kabotan untu. Nek, aku asline ya. Aku mengasine keperluan aku. Aku lak kate rabi Lha kan si rabi. Lho ya si gelange. Oleh Sri ku. Lho ya iya Sri ku yo. Sri ada lagune. Sri kawin iku. Sri minggat. Sri minggat. Gorong, Sri kawin kok Sri minggat. Kawin. Kan kate kawin oleh Sri. Ya iyalah. Gak ketun. Lah apa sih wong Sri ayu ya semok ya gembel. Asine kan iri asine. Gak iri, Sir. Lah apa? Ayune Sri aku gak nyacat saya mau ke Sri ya. Lah. Encen arek ya kuning ya seger. Ya iyalah. Kan lak karo sih. Lah apa ro? Sri ngono gegeri bolong. Aja ngono lah. Aku wis elek kok tau kon elek-elekno tau Gak ngono. Ya pas nek untumu ngono dadi enak nek ngerokok tiga gendok rauk. Asine ngosok. Aku mengandani tok. Sri ku bener perawan. Iya. Wong kon soge, bener kon elek tapi soge. Iya. Sri ku ya utange akeh, syariah ono ngono. Mosok ngek. Wis Mosok syariah. Sri ku utange akeh. Yo mekar ya syariah. Ya ku situ iku apa jenis situ iku? Ono apa lho? Aku mau kawan. Ya aku mek ngandani kanca. Kon kok kawin terus lho aku mek jeneng kanca ngilingno. Soale Sri ku gegere bolong. Engko nek gak percaya ya. Ya nek kon seneng ya terusno sih wong iku hakmu. Aku ya mek ngandani tok. Ya mek ngandani nek Sri ku gegere bolong nek kon sida dadi bojo yo getun. Soale kok senengamu. Ya bener kon elek. Rasaku ya gak elek lho kira kon niku. Gak lah. Gak. Pengenan aku elek. Gak kaya Tawat asine. kurang telaten. Ya telaten. Ya delok untumu iku munggah. Kon iku ngawur. Yo aku yo ngatur nuwun. Aku mek ngelingno tok iya. Ayo aku tak gasen ku tak urung nang Ya atuk ngono. Aku balik gak enak. Lho teng emen lho kan kon pas ngerangkul ngene nek bolong mosok kon kate ngrayai usut. Lho, Aku selek tak elek ngono. lho lah iya kon wis elek Ya wis. terus nek kon rabisi anak mulu dadine ya apa? Ayo, wah. Soale Gusti Allah tahun 2026 gak nyetakno wong kaya kon lho kira Terus gak ono kedaluwarsa. Ya, ya wis ngono aku tak Iya, kok urung. urung nek. Iya, iya. Iya. Iya, aku ya mek ngelingno. Iya. Oh, merek untu iso kaya singkal. Iku biyene pasangan. Mboten asli niku. Asli niku. Wong roto ndugi ngoten niku lho. Gendeng ditutupi untune tok kuwatir untune cuwe. Loh, Sri. Kaya ngene rek dane. Cak, sampeyan gak ketemu Cak Bokir ta? Aduh, Cik. Ya apa rek iki? Aku mek ngelingno kanca. Apa? Bokir iku duwe gendeng edan taunan. Sampeyan kok iso. Lha ya gak aku mek ngandani tok eman nang ayumu, Dik. Kanca ro kelobok ge laris. Kon tak kandhani. Sosok 10.000. Tuh. Wes
Apa? Aku demare wedok kok. Apa sih nek? Mang wis kok aku dhewe. Wendeng iki apane sik aku iku? Ngene lho Sri, aku mek ngelingno kanca, kumpung gorong wong kon yo ayu. Cara ndolek wong 10 ndukure bokir iku oleh. Sampeyan niku aja ngono ta, Cak. Bukan seneng temen sih. Ya seneng, Cak, Mas yo Cak boker oleh aku cinta kok sampean kok. Sampean ngaco sih, Lha, paling gak sampean ngaco. seneng aku. Yo sih. Sapa? Sampean. Wis nuwun sewu. Nek aku sampe seneng kon, ya Apa? temen lho nek kanggoku lho ya. Iya. Nari kon gelem tak gak ngene. Ngene lho, aku mek ngelingno tok. Soale bokir iku duwe gendeng tahunan. Iku kon tak kandhani sendiri bokir nek kumat. Mesti mangan geger. Sampeyan niku Eman lho. Lho rek koyo ngene sing dipangan betul Jawa. Kaeman nang Eman. Nek teko ngarep gak apa nek dipangan teko mburi sri, soalnya bokir iku nek gendeng kumat mangan geger. sampeyan niku aja ngono. Lho aku mek ngelingno tok pumpung goreng. Aja meden-medeni. Lha ya gak medeni, bahayane ku nek kan gegermu dikelamuti to. Lho. Sri dikanek percaya gak percaya bala Iya. lek ngono lho. Aku mek ngelingno tok. Temen ta, Cak. Iya Sri. Ya aku yo mbuse karepmu. Pak aku mong jare iku nek kon gelem ngrangkul demit saeran mah. Iso nutupi gegermu tune bokir dipasang sik gak tedah mek diklamuti tok. Tapi yo entek kotang pitu nek kon diklamuti bokir untune rangah-rangah. Ya apa, Cak, aku wis kadung. Ngutokno undangan nyebarno. Iya. Aja kuwatir. Nek perkara nyebarno undangan, sing penting awakmu lak tetep kawin nggih. Lah kok masih ambek aku. Kon iki goro-goro kok kari dhewe. Lho gak ngono, aku kan eman. Wong aku praenku koyo ngene bagus. Aku asine nggo ora iku kudu tak eker-eker. Lah iya, Cak, aku lak yo isin undangan wis kadung tak sebar lho. Iya, tapi nek kon rabi terus mari rabi terus malam pertama, mosok gegerek sing dipangan sih. Kok iso? Aku wedi sih. Ya nek kaya ngene gak apa-apa ya. Iya. Lah nek ngene Ngene terus diklamuti lak kotangmu pedhot teko mburi. Temen ta, Cak? Lho iya, aku ki mek ngandani tok ngelingno kok nek boker iku duwe gendeng tahunan. Nek kumat mangani geger winginane nggone kono lho. Mantuk. Entek geger 17. Lah terus piye iki, Cak, aku, Cak? Ya nyapa-nyapa ya warungno wis ngomong bapakmu. Kon warungno kok aku yo teko rono, aja kuwatir. Gak apa-apa ta, Cak, diwurungno. Ya wis gak, dadi mane kon gegermu entek. Seneng kon nek awakmu ngarep utuh kene growak. Wong aku ndolek growake yo wangel ndolek jodotan. Lho sakne ngono aku tak mulai, Cak, aku tak ngomong bapak ya. Cak. Ngomong urungno. Wong kon. ngono nek Aku turunane demet saeran. Ya iso gawe acara. Bokir ada untune rangah-rangah. Tak kandhani nek Sri gegere boleh. Sri tak kandhani nek bokir gendeng umat mangan geger. Saiki ayo ndelok wong ngelamuti geger. ayo rono.